Ana wong kok. Kowe kono nang budal kono. Mandi. Nggih. Lho, Kan ya, aja kate ngono aku begenggek. Iling kok kan biyen lo gak tau bayar. Kan biyen gak tau bayar. gak bisa lah. Oh bener gak bayar tapi sental aku gondol. Alah sental apa-apa. Alah, ojo muru-muru. Aku yo aja murek aku. Nek ono karepe ngene. Ayo Nek. Nang ndi? Nang ndi? Jare njaluk adus. Wis ayo kono, wani ta? Wani ta? Kaya gak wani dandanone Nek. Gak wani nek dus dandan iso kaya. Gopo kabeh mbek adus aku. Meneh iku ana sedekah bumi. Lah ya budal. Wak polo mang wis atur-atur. Meneh iku ngetokno ambeng. Iya, wis budal. Lah nek aku budal iku lak ya ndek dhuwit dike blonjo. Iki yang ngene melok tak biasa aja lho. Aku iki Lah budal wis. Blonjo iku ya butuh dhuwit. Dhuwit 20.000 cukup gawe apa? Ya ke belanja. Ya gak cukup. Wis sedekah bumi ku blonjo akeh kok iso ngekek dhuwit 20.000 iki lho. Belanjane diatur. Lah iki nang toko bleng duwe kena sing dodol. Ditampani wong gak kok barang, ngono dhuwit. Dhuwit tampani sing kiwa iki. Bek 20.000 bek. Sik, tak takoni ya. Wong lanang muruki wong wedok ngono iku bener ta salah? Sakjane yo Lah nek kok salah apa ngono mbok urono wong wedok? Wong salah kok diurono wong wedok ya gak oleh wong lanang muruki wong wedok ngono iku. Anggitmu ilang muruki wong wedok ngono iku ya gak ilang ta lah. Wong lanang gak tau ngingoni wong wedok, gak tau belanjani wong wedok, penggaweane bambung. Wong wedok ngono ya masih gak mbok ingoni net yo. Sayang-sayangan wong wedok. tak cocok palu lho itu lho. Napa? Wong sing lanang jinet-jinet. Kairo. Kene sing mangkel. Lah apa sing beduduk kok ceblek iku? Kok nyure cebrot ono dadi gawe kok lho. Ono wong kok Ambek wong wedok mbok ya disayang-sayang. Mbak. Wong lanang ambek wong wedok kok cijahate. Wong wedok dicelatoni ae. Enggak lah apa Apa gak wani ta nyayang nggo ngarepe wong sekeping. Gak wani. Ojo ngene lho mari salat subuh lho rek. Nyaline jone kono kecil. Gak ngarawani. Lah bojone masih disayang kok ngarepe wong akeh kapakno. Ya ora yo gak paten meneh mari salat subuh. Gak wani. Gak ngarawani nek jone nyaline kecil. Jonet wakil. Nek Rika, ayo ngomong sak kecak sayangan tak sayang kok ngarepe wong kene. Ojo njak rek ora. Wong aku kok dilawan. Ojo ta. Ora kalau omong akeh wae. Gak wani. Ngomong tok lho gak wani ngomong tok. Ayo ngomong wani ta, Kak? Coba sih. Wong Rika kate dilawan. Lah nek aku, lho gak kaya jane nyaline kecil. Lah nek aku ngomong sayangan ya langsung tak sayang. Karika keramas kon